Ini mau grebek rumahnya Pak Pitoyo, pengrajin bandengan dari Ngantang, Waturejo, Kecamatan Ngantang, sebelah KUD Sumber Makmur. Ini dari arah Malang bolo, nggak bolo-bolo berot, sir pesen bandengan. Iki lokasinya iki teko Malang. Lah iki teko arah Kediri, iki posisine teko arah Kediri. Iki langsung ki omah arep omahe ana Semare bolo. Menerima pesanan patung kayu, patung semen, gawe taman, lukisan dan lain-lain wis pokoke. Iki rumahe Pak Pitoyo iki. Damel napa Pak Pit? Damel bandengan Mas. Pesenan apa pripun ngeten iki? Senang. Bandengannya gede iki bolo. Super. Bandengan super. Iki wonge iki bolo. Lek pengen roh Pak Pitoyo ya iki. Bandengan gede ngene pirang dina Pak Pit? 2 minggu Mas. Bandengan gede 2 minggu bolo. Gawe bandengan gede 2 minggu dadi wis. Tapi antri Mas. Pesenane akeh bolo lho. Iki bakalane sing digawe bandengan iki lho, sik akeh iki. Iki jenenge grebek omahe Pak Pitoyo. Pondok Seni Punakawan. Ngene Pak Pitoyo Watu Kidul, Waturejo, Kecamatan Ngantang. Pokoke tukang nggih bandengan wis nang kene iki nggene. Sir milih sing model piye panggah dilayani ae. Ini di dalam banyak lur lho iki. Kidang dari kayu. Oh iki bandengane akeh iki lho. Dadine ngene lur. Sing dipacaki nang njaba mah dadine ngene iki lho iki. Akeh wis pesenan tok iki. Sak sire wis. Sak sire sing njaluk model siap pokoknya. Iki sing kari ngecat didempul marono dicet. Iki sing wis didempul. Iki sing wis dadi, iki pesenan tok iki. Pondok Seni Punakawan lur. Rumahe Pak Pitoyo lho iki. Onere Pondok Seni. Pondok Seni yo. Pondok Seni Punakawan. Iki patung kayu. Lengkap wis lur. Pesen sing model piye panggah dilayani. Sing gedhe ngene iki pira Pak Pit? 1.500 sih berarti mek ndasi tok ya. Sing gedhe pol iki. Padha regane padha lur. Sing abang-abang ki regane 1.500. Sing abang iki pira Pak Pit?
Piro? 700 ndas tok. Sing iki 1000 ndas tok lur. Sumune kerenge kaya ngono ya. Lho. Iki pesenane wong ndi Pak Bit? Batu John Ngantang. Kayak Ngantang sama Malang. Iki sing paling adoh pesenan sing paling adoh sampean nglayani nang ndi ae? Malang, Malang, Jombang, Jombang, Lumajang, 10 tahun. Iki lho, Maheso Malang, Joko. Ngetan sampai ke Malang, kemudian ke Jombang. iki lur. Iki pesenane Pak Pitoyo ki lek arah ngetan sampai teko Malang wis. Malang perbatasan. Lek arah nang kulon sampai Jombang. Pesenane wonge wis adoh wis. Sak jaluke garae ya dituruti ki apa? Lah pesenan Mekas apa anu Pak Bit? Pesen mas antri Antri lur. minimal 2 minggu. Minimal 2 minggu. Sawi, sampai gerakan wakil, panas. Lek ana panas 2 minggu, lek gak ana panas 2 minggu ponjol lur. Kok lek sampean sir takok-takok iku ana nomor HP ne, nomor WA ne. Sampean langsung takon nang wonge dhewe wis. Langsung nang owner dhewe wis. KS Project.